sedulur ayo padha ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati Allah. Diparingana kesehatan lahir lan batin, dipun paringana umur panjang ingkang barokah, dipun paringana kejembaran rezeki ingkang halal barokah. Putra wayah mugi dados lare sholih sholihah. Ing pungkasan muga-muga kabeh dikersake Allah dipungkasi kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan dipun paringi keselamatan, kesehatan ngantos menangi tanggal 7 bulan Recep. Muga-muga kula panjenengan dipun paringana umur ingkang barokah. Para rawuh, satrasipun gedhe kula ngengetaken awak kula piyambak. Dadi ngelingke awakku dhewe. Dene sampean arep melu rumangsa dielingke ya matur nuwun. Kanjeng Nabi menika ngendikanipun kok ngaten. In aradtumur rahata waqtal mauti minal atsyi wal uruja ma'al imani wan najata minas syaitani fahtarimu hadhihi syuhuri kullaha bikathrati syiyam wan nadam ala ma salafa minal atham wadhkuru khaliqal anam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Sing cara Jawane, nek kowe kabeh do kepingin ngarepake sok nek mati iki pecate nyawa kepenak ora rekoso, kira-kira kepengin ora ya? Sok nek arek mati kuwi metune nyawa kepenak apa kepengin lara? Kepenak nggih. Mestine kabeh iki ya kepengin metune nyawa saka raga kuwi kepenak ora krasa. Bab wong pancen metune nyawa saka raga iki nek ora oleh pitulungane Gusti Allah, larane ngungkuli lara nang donya kok. Lan kowe kabeh mengko nalika pecating nyawa iku diparingi slamet ora duwe krasa ngelak ngorong. Lan nalika metune nyawa mau diparingi tetep imane lan slamet sangka pangridune setan. Lah niki Kanjeng Nabi le dawuh werna-werna niki. Nek kowe kabeh kepengin soleh mati kepenak oleh metune nyawa saka raga ora krasa lara lan ora duwe rasa ngelak ngorong lan nalika metune nyawa saka raga iki paringi tetep imane lan slamet saka pengridune setan. Kanjeng Nabi dawuh fahtarimu hadhihi syuhur. Kula sampean kon mulyake sasi Recep niki, mumpung menangi sasi Recep. Lah carane mulyake pripun? Kanjeng Nabi dawuh, carane mulyake sasi Recep menika bikasrati syam
pisan kon nglakoni poso. Ya syukur rada pirang-pirang dina ora-orane iki ya sedina. Nggih. Niki lek mulyake sasi Rejeb iki carane nganggo nglakoni poso. Lan kejaba nglakoni poso wan nadam ala ma salafa minal asam. Kula panjenengan iki sakjroning sasi Rejeb sak bisa-bisa tiap lebar salat iki padha nyuwuna ngapura dosane maring Allah. Aja nganti telat. Niku carane mulyake sasi Rejeb ngendikane Kanjeng Nabi. Sing nomor 3, kula sampeyan kabeh niki wau kon padha zikir maring Gusti Allah. Dadi syukur-syukur le maca zikir la ilaha illallah. Nek lebar subuh cok ana zikiran ora ya, Kang? Cok ping pira? Ayo paling ora ke ping 100 ngono wah. Oh zikiran lebar subuh mung 3 jan kere banget. Ngene nggih. Ya nek lebar subuh dilegake. Kula niki nggih gek latihan karo bocah-bocah niku nek lebar subuh niku lare-lare tak latihan tak jak bareng-bareng zikir paling sithik ping 1000 kadang-kadang nganti tekan karo 1000 kadang 2000 niku tiap lebar subuh kula nglatih awak kula dhewe lan ngajari karo bocah-bocah ayo bareng-bareng mengko nek tekan tuwa iki ben mapan le padha maca. Wong nek ora latihan pel sakniki niki engko kadang-kadang nek wis tuwa rada anu iki njur aras-arasen nggih no mboten. Wong jenenge maca la ilaha illallah kuwi nek ora dikulinake apa zaman sehate engko nek wis gering abot boten. Kan maca zikir tetep boten. Ning nek kula sampean ki mesti kulinake zikir, ngulinake maca la ilaha illallah niki mangke saya tuwa mbok ya lara niku dilalae lisan iki ngucap la ilaha illallah ora angel ora aras-arasen. Iki sedaya wae dapur latih. Dawuhe Kanjeng Nabi kon padha ngokeh-okehke oleh zikir maring Gusti Allah. Lah niki wau dijangka sedina sewengi iki syukur bisa paling ora le maca la ilaha illallah iki genep ping 1000. Ayo arek ping 5 ambalan ya luweh, arek 10 ambalan ya luweh. Ning sedina sewengi iki nek bisa jumlah iku genep 1000. Niku insyaallah kula sampean klebu golongane wong sing ngokeh-okehke zikir maring Allah. Ane nek sedina sewengi iki mung ping 3 barang kuwi ayo. Kerene ngono iki. Nggih nggih. Lah niki monggo awake dilatih dhewe. Terus kula sampean kabeh didhawuhi karo Kanjeng Nabi. Nek angger wis kula sampean padha bisa njaluk ngapura dosane maring Allah, padha ngokeh-okehke zikir maring Allah. Dawuhe Kanjeng Nabi tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Kowe kabeh karo Gusti Allah tetep arep dilebokke nang swargane Allah kanthi slamet. Dadi le usaha ki ya pel sakniki tasih urip niki. Mangke nek dadak ampun mati mboten saged. Aku lek nglakoni zikir senes mati mboten saged. Mboten saged. Wong-wong niku nuwun sewu, durung mati. Nalika sampun klokor-klokor niku lak urung mati to ya Kang ya. Nggih klokor-klokor niku upama kok kula sampean ki iso njaluk ngapura karo Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapura dosa kula. Ning wis klokor-klokor lek muni ngono, iku ora ditampa karo Gusti Allah, ditolak kok. Ditolak. Upama wis klokor-klokor kok gak njaluk ngapura niku ditolak. Dadi mula kula panjenengan sakniki alhamdulillah upung isih do diparingi sehat, diparingi waras, monggo bareng-bareng diajegake le padha njaluk ngapura maring Gusti Allah. Diajegake le padha zikir maring Gusti Allah kanthi maca la ilaha illallah. Wis kasarane tembung khususnya nang wulan Rejab atau nang liyane Rejab kita sedaya menawa wis mangsane ngokeh-okehke maca istighfar, ngokeh-okehke maca zikir. Atus monggo
tak angen-angen ya pancen kados awak kula niki upama iso nglakoni zikir sedina 1000, istighfar sedina 1000 ngono ki wae ya mbok ijeh kuat setahun mbok ora kok. Ana mung gari 3 dina lah ya mung belok oleh 3000 ya Kang ya. Nggih mboten. Niki kudu dirasa awake dhewe iki aja kok duwe pikiran aku menawa lek urip jarak 100 tahun meneh anggapmu. Nggih nggih. Lah niki lan Kanjeng Nabi anggenipun paring dawuh man qala la ilaha illallah khalisan mukhlison dakhalal jannah. Sapa wonge kok ngucap la ilaha illallah atine ikhlas ora pamrih apa-apa ming pamrih ridane Gusti an ati iki eling tenan karo Allah nalika lisan ngucapake la ilaha illallah atine iki melu barengi atine ya maca la ilaha illallah bareng karo lisan lek maca la ilaha illallah niku nek kula sampean bisa kaya ngoten niku dijanji karo Kanjeng Nabi kowe bakal dileboki swarga karo Allah wong lek maca zikir ikhlas wah ya jebulane zikir sing iso tekan atine iki ora gampang kok ya Kang ya zikir ping 100 ini kadang-kadang sing mlebu karo atine iki mung 10 mbok ana mbok ora kok leres mboten awang nyatane lek zikir bantu la ilaha illallah la ilaha illallah nganti ping 100 bantu ane kok ya mencocote tok nyatane atine cangkeme la ilaha illallah atine terus ya kan jadi angel zikir sing khalisan mukhlison niku dalam artian lisane zikir ning atine uga melu niki sing barakake ngendikane Kanjeng Nabi bakal dilebokake swarga wong sing zikire iso kaya ngono mila monggo awake dhewe wis mangsane padha nglatih pribadine dhewe-dhewe. Bab zikir tekan atine nek mboten dilatih piyambak mboten saged. Kedah latihan piyambak. Nek ngendelke wong liya aku tulung ditunggoni tak zikir latih mboten saged. Kedah awake dhewe nglatih dhewe. Lisane ngucap la ilaha illallah, atine dimelokke bareng muni la ilaha illallah. Niki insyaallah angger bola bali lek latihan mangke dangu-dangu saged dados. Kita niku lek zikir bener-bener khalison mukhlison liwajhillah. Iki sing zikir karo cara ngendikane Kanjeng Nabi sing marakake arep dilebokake swarga dening Allah ki zikir sing kaya ngene. Kita menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi waman soma yauman min rajabah yabtaghi bihi wajhallah dakhalal jannah. Sapa wonge poso ming sedina wae lah nang sasi Rejeb niki ning le poso kuwi ora ana tujuan apa-apa ming ngarah ridane Allah. Aku tak poso Rejeb sedina ora ana pamrih apa-apa aku ming ngarep-arep ridane Allah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi wong nek lek nglakoni poso iso kaya ngono kuwi iki bakal dilebokake swarga dening Allah. Lah mila upung kula sampean isih do menangi sasi Rejeb, muga-muga do diparingi pitulungane Allah. Iso nglakoni poso ora ketung mbah sedina rong dina. Iso ngokeh-okehke maca istighfar, bisa ngokeh-okehke maca zikir, bisa ngokeh-okehke maca tasbih. Niki mangke sedaya nang wulan Rejeb menika pancen wulan ingkang agung. Gusti Allah maringi kanugrahan dhateng umat Kanjeng Nabi ingkang boten sekedhik. Malah nek cara Kanjeng Nabi le ngendika wulan Rejeb niki pancen wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Saking menika muga-muga awake dhewe wong ahli Selasan diparingana pitulungane Gusti Allah. Syekh manahe sasi Rejeb. Terus apa meneh? Kanjeng Nabi nalika dipun tindakaken Isra niki Kanjeng Nabi diparingi presa ana bengawan. Ngertos bengawan nggih? Bengawan ki cara gampang blumbang ning amba ngono wis. Ana blumbang ambane pol.
niku banyune niku rupane putih kaya banyu susu, jadi kaya wedang susu. Nek diicipi rasane legine ngungkuli madu, nek diombe segere ngungkuli es. Masya Allah, ki nang donya ora ana kok kuwi. Kanjeng Nabi akhiripun nyuwun pirsa dhateng malaikat Jibril, nika naminipun Bengawan napa malaikat Jibril? Nika ingkang naminipun Bengawan Rajab Kanjeng Nabi. Lah toyane nika disediakaken kagem sinten? Ingkang badhe ngunjuk toya Bengawan Rajab menika sinten? Menika sing kersanipun Allah. Toya Bengawan Rajab menika dipun cawisaken dening Allah kagem umat panjenengan ingkang wonten ing wulang Rejab do ngokeh-okehke maca selawat. Dadi keuntungane nang wulan Rejab ngokehke maca selawat niku mangke. Nang akhirat arep diparingi omben-omben saka banyune Bengawan Rajab. Aku arek digawa nang maksar kok diombeni banyune Bengawan Rajab niki pun mangke mbok dipe nang maksar pirang-pirang puluh tahun ora bakal krasa panas, ora bakal krasa ngelak. Bab oleh syafaate Kanjeng Nabi ya kuwi merga dilantari dombeni banyune Bengawan. Ha niki oleh ya spel sakniki niki lek awake dhewe kudu golek rupane apa maca selawat. Ya diajari lah. Wong tak angen-angen kula niku maca selawat ping 1000 ku ya ora nganti sak jam kok. Nek kula niku panjen potongan wong keset. Dadi maca selawat nek do kisah nika nang montor niku karo mlaku ya teka karo nggodhoki tasbih. Nek winginane nika kula kisah nang Kebumen. Wingi ding malahan wingi kisah nang Kebumen. Kula mangkate rada lemes kae teko meneng wae karo nggodhoki tasbih. Ah sekene timbangane gogok nganggur ndak ora oleh apa-apa nek menawa kanggo lan ditampa tak ngomel aku. Lah kula niku saka ngomah bismillah maca surat Ikhlas. Barang tekan nggon Purworejo pojok kulon, tekan Bayan, Kecamatan Bayan, niku kok tak hitung kok wis iso oleh 1111 surat Ikhlas. Lah terus kok ngono aku maca tak ganti maca surat Ikhlas apa surat Qul A'udzu Birabbil Falaq. Niki tekan nggon Prembun niku wis oleh 111 Qul A'udzu Birabbil Falaq. Saka Prembun tak maca meneh surat Qul A'udzu Birabbil Nas tekan nggone niku isih oleh 111 surat Qul A'udzu Birabbil Nas, isih tambah iso maca istighfar ping 3333. Dadi nek ngono dimanfaatke kok ya jebul iso ana kanggone. Lah wangsule ya tak jajal sih tak maca selawat saka Kebumen tekan omah karo nunggang montor kuwi oleh pira. Niku alhamdulillah teko Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad tekan omah kok ya mesuk ora kurang saka 11.000 to. Iku jan ora krasa. Nek nglegake jagong ya jan pokoke pedes tenan kok Kang. Terus nang mboten. Aku kuwi jajal nek bengi kuwi tangi nek dong ora krinan. Angger tangi jam 2 terus salat. Salate ngoten ya rong rakaat. Salat tahajud 4 rakaat. Terus disambung salat tobat 4 rakaat. Disambung salat mutlak 4 rakaat. Terus ditambah salat hajat 12 rakaat. Piro kunjuran Kang ya? Pandiko ya. Makanya harus lebar tuh wiridan. Niku biasane kula tak ajari awak kula niku wiridan maca Yasin sepisan, maca Waqiah sepisan, terus maca ayat kursi ping 11, njur maca kula surat Al-Hakumut ping 3, njur terus maca surat Ikhlas. Niku kadang 111. Surat Falaq pas 11, surat An-Nas 111. Tempun niku terus maca istighfar 1111. Njur selawate 1111, dikire 1111, njur terus ditambah ya Wahabuwe kadang-kadang 1000, kadang-kadang 2000, njur kok terus ditutup nganggo maca apa kono.
niku angger tekan subuh niku alhamdulillah kaya rada oleh oke. Nek ya kuwi nek angger lek jagong gogok ora nunggang motor pedese pol. Nek ya aku ta awak kula niku tak ajari dhewe. Ya kowe kuat ra kuat kudu kuat awak kula nggih ngoten. Wong nyatane wong kowe nek dong kok nganggur kan jagong ndobos kaya nganti 3 jam ya ora sambat pedes. Niku awak kula tak kandhani dhewe. Tak angen-angen arek apa wis tuwa. Nggih to mboten? Monggo nek wis tuwa kuwi arek turu amblek jan ra iso ya Kang ya. Angger wis nglilir ya arek turu kuwi wis angel. Wis sekolah sak derajat sak pangkate gawe nenuwun maring Gusti Allah. Mila monggo kula matur ngaten menika arep diarani pamer ya luweh arep diarani apa-apa luweh ning kula ngomongke supaya oleh pendongane sampean kabeh men iso ora leren ngerti tekan mati ngono lho Karang nggih iki kabeh kudu awake dhewe padha-padha wong Islam kudu donga dinonga dongane sing apik ndongaake marang dulur Islam muga-muga diparingi pitulung lan pituduhe Gusti Allah. Dadi iso nglakoni kaya ngono kabeh ku kabeh saka pitulunge. Nek ora ditulungi karo Allah mboten saged kok menungso kuwi. Leres napa mboten? Nggih. Wong panjenengan saka dalem tekan kene iki nek ora oleh pitulunge Allah ora kelakon tekan kene kok. Kadang-kadang dalan gebegal ngono ora tekan kene kok. Leres napa mboten? Dadi kabeh niku wau cara ngendikanipun para ulama sepuh nek maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku kula jaman ngaji Safinah kali bapak kula bapak niku maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku ngoten la haula ora ana daya kekuatan nyingkiri maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba krana pitulunge Gusti al aliyyi kang luhur al azimi kang dadi menungso iso ninggal maksiat iso nglakoni ibadah iki kabeh namung pitulungane Gusti tanpa ditulungi Allah kula sampeyan ninggal maksiat mboten saged kok tanpa oleh pitulungan Allah nglakoni ibadah mboten saged. Niku kula kelingan zaman ngaji Sorogan kitab Safinah kali bapak kula lek manane ngoten niku. La haula ora ana daya sumingkir saka lakon maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba pitulungane Gusti Allah. Dadi kula sampeyan iki awak iki dibalekake nang kekuasaane Gusti ning mong ya ana menungso kuwi wah kowe kok ampuh aku kok ning ngono ya diomongi aku dadi ora ngandelke pitulungane Allah ning kaya kok iki rumangsane saka pribadine dhewe niki kleru kaya ngoten iki. Dadi nek ndelok kalimah la haula wala quwata illa billah niku nek apa-apa dakoni saka aku niku klentu. Kula panjenengan pamane bisa ngaji pendak Selasa. Niki kabeh niku nek cara pengendikan la haula ya krana pitulungane Gusti. Ning kadang-kadang ana wah kowe kok ya ampuh temen to aku kok. Ngaji Selasa ora tau aku kok. Iki klentu kowe ngoten iki. Niku malah kira-kira nek ngono kuwi dadi klebu golongane wong sing takabur kuwi dilarang dening Gusti Allah mila dawuh innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Gusti Allah niku sangat-sangat boten remen dhateng kawula ingkang padha tumindak takabur. Lah muga-muga jamaah niki sedaya derek-derek kula sedaya ditulis karo Allah dadi golongane wong sing tawadhu aja nganti digolongke golongane wong sing takabur kabeh namung sumende dhateng kekuasaanipun Gusti Allah. Muga-muga niki dadi ajaan kula nih ya wis ngajak mis kaya ngono kuwi aku pengen restu arep ngopo ya Pak Lurah ya
arek ngajak nyambut gawe wis ra rusak. Nah gitu ngoten iki. Cara arek nyambut gawe mempeng golek bondo wis ra rusak. Saiki monggo bareng-bareng ade adang-adang peparinge Allah nyadong pitulungan lan pitutuhe Allah muga-muga tekan pungkasane diparingi pungkasan husnul khotimah bisa slamet nganti tekan besok ana ing swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Lan ugi kula sanget-sanget ngaturaken matur nuwun dhateng sederek-sederek kula sedaya ingkang wekdal malam Jumat kersa sami rawuh wonten ing ngajengan griya kula sak perlu sama ndedonga dhateng Allah ndongaaken dhateng almarhumah bojo kula muga-muga diterima donga panjenengan ngersane Allah lan kanca estri diparingana papan panggonan ingkang mulya panjenengan ingkang sama ndongaaken muga-muga diparingi piwales karo Allah besok nek ditimbali paringono kabeh diparingi husnul khotimah. Allahumma amin. Pancen wong mati niku ya padha wae karo wong urip kok. Padha wae pripun? Tegese karo sanak sedulur kuwi ya ngarep-ngarep kirimane Kang. Tiyang nang alam kubur iki karo sing urip kuwi ngarep-arep kirimane. Kula lek ngertos niku mandang buka kitab I'anatul Thalibin. Nanggon kitab I'anatul Thalibin iki dingendikake tiyang ahli kubur rohipun nek jasate mono ora iso bergerak rohipun. Ruwe wong ahli kubur niki nek malam jemuah niku do bali lebar asar niku arepe maghrib niku wis nang ngarepan lawang. Engko anggere marip tong manjing ruh niki ngomong. Lek ngomong nggih seru. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu misli. Niki lek ngomong kaya cara Jawane he ahliku he kerabatku aku iki nang buenan sing suwe mangsane gedhong buenane kuat aku ora iso metu saka kono mbok iya kowe kabeh sing jeh padha urip do melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi karo aku iki sambate roh niku nalika pentong maghrib niku kaya ngoten niku. Anggo garek keluarga sing disambati lebar maghrib iki do kekirim apa ora. Wong ana sing malam Jumat iki lebar maghrib ya ora gelem milim. Ana apa ora Kang? Malah abot ndelok. Ya ora. Oh niku dinteni. Lebar maghrib kok jebul ora temandang apa-apa. Engko nek menawa lebar isya, alah lebar isya kok ya tetep ndelok TV. Iki mandang wis arek jam 12 kae muni meneh. Ya man sakana buyutana walabisu thiyabana hal minkum min a'adin yadhkuruni. Anak putu sing nganggoni omah tinggalanku sing padha gelem nganggo pakaian bekas pakaianku sing padha maculi sawah tinggalanku sing ngedol Tegal. Alayono to sing ngedol Tegal tinggalane wong tuwa darani ra ngerti kae sing tuku mio niku ngomong hal minkum min ahadin yadhkuruni ana to salah sijine kowe kabeh anak putu sing padha gelem kelingan karo aku nih lek melase niku apa ana sajine kabeh sing gelem kelingan karo aku niku tangise roh le njaluk kiriman tiang-tiang kang tasih urip. Mula nek wong urip kok ora gelem lahlil ki wong mati ora gelem kirim sedulur sing mati pancen kowe iki urung tau mudhar kowe. Leres mboten? Esuk bakal rekoso niki. Mila saking menika monggo kula panjenengan diwulangi karo mbah-mbah kula panjenengan nek malam Jumat paring ora ki lebar maghrib ya
do merloke kekirim karo ahli waris sing wis padha sedo, terutama bapak lan ibune tekan derek-dereke. Matur nuwun sanget dumateng sederek-sederek sedaya yang sampun midhangetake pangaosanipun Romo Kyai Haji Muhammad Sholihun saking Tegalrejo, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Mugi-mugi pangaosanipun barokah dumateng kita sedaya khususipun ingkang sampun midhangetake, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi barokah dumateng gesang kita, barokah umur kita, lan barokah rezeki kita sedaya, termasuk keluarga kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Cekap sematan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.